Nah. Yeah. Nggih. Yeah. Mriki tanamane napa, Mbah? Tanamane belum masih jagung ya si arjanten iki Wah. Yeah. Nggih. Jagung mriki. Nek pari panen. Wala. alhamdulillah. Sing sawah. Nggih, nggih. Ya gur anak-anak kuwi lho, Mas. Nek mbok iki wis ora duwe apa-apa. Lah saginipun pundi? lho. Nggih. Yeah. Bocen gada, lepat bocen kada. Lah. Oh. Maksude sabine sing kita nemui anak-anak. anak-anak men golek dhewe. Oh, nggih. Okay. Soale napa wong tuwa tani cekek ta, Mas? Nggih. Okay. Gek ora duwe, gek anake padha seneng sekolah. Oh, nggih, nggih. Ya ora sampe sandurani ya dasarane wong pun, sing duwe lemah wis ngomong. Sekolahno kabeh. Anake, lha nek anake nek 10 lho Mas. Tapi. Ora sampe asile ya dasare Mbah Suwardi niku meling ngoten niku. Dadi niku lho nggih manut mawon. Janji putuh dhuwit ya nyekar. Dongak nendang payu nggih putuh putune. Nggih payu. Lah cince tuwek mboten duwe, tapi pun kula ngomong. jo so, nek tuwek wong tuwek le ngopeni sing apik ora ning dunya ngelingono padha tak nggo gula wentah kepinteramu ben bodho iso golek sandhang pangan dhewe dhewe nggih to jajase tuwek-tuwek nggih pangan kula dhuwit kula nggih sangko anak Nggih, nggih. Ya sing coranone sing tresno gemati tenan ki nggih ya sing wonten Kalimantan itu. Nek kula mboten di dhuwit nggih sing gawehi. Nek soal beras anak-anak ki bodho gawe kabeh. Yeah. Ki Ya. Alhamdulillah. Nggih. Ya kulo ujihatuke ngono mas saiki Aku ki tuwek gelem nek semua iki tuwek. Ning aku sehat. Oh okay. Kuat para sakas. Ben roh rejane buyut-buyut. Nggih, alhamdulillah. Gye. Phụ dự tế